Astaghfirullahaladzim. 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 Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Atur nuwun rawuhipun sedherek kula seiman, seislam lan seihsan. Dalu menika kula lan jenengan tesih dipun ridhoni dhateng Gusti Allah, saged makempal kanthi istiqomah zikir sholawat Jibril. Niki kula lan jenengan tambah dinten, tambah umur sing dipun suwun, kula lan jenengan nyuwun dhateng Gusti Allah tambah kesaenane. Lah tambah sae niki wonten donga ingkang saged ndadosake kula lan jenengan niku mlampah wonten dalan utawa wonten dalan karidone Gusti Allah. Niki dungane bismillahirrahmanirrahim. Monggo sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wal karubiyyin war ruhaniyyin birahmatika ya arhamar rahimin. Niki mangke kula serat, kula tulis, monggo dipun waos donga niki. Allahumma rzuqna fahman nabiyyina wa hifdzal mursalin. Dados kula lan jenengan matur kalian Gusti Allah, nyuwun dhateng Gusti Allah, Gusti muga panjenengan kersa paring rezeki. Niki paring rezeki. Rupa rezeki niku pahamipun para nabi lan rasul. Para nabinipun Gusti Allah. Kula lan jenengan tiap dinten pikirane rupek, pikirane kluyuran, pikirane niku gentayangan, mikir dunya mboten wonten rampunge, mikir akhirat mboten teka imane ning malah tambah keraguane. Lah niki estu donga niki kangge mbentengi Gusti kula aturi panjenengan kersa paring rezeki rupinipun kepahaman utawa paham imanipun para nabi lan rasul. Nabinipun panjenengan niku pahame nggih estu imane dhateng Gusti Allah. Lah niki pikirane, prasangkane, atine, uteke atine, prilakune dipun paringi ngilmu utawa pahame para nabi lan rasul. Lah nabi niku jumlahe 124.000. Lajeng rasul jumlahe 313. Lan sing kedah kawula lan panjenengan mangertosi niku 25. Niki sifate nabi lan rasul benten-benten. Wonten ingkang donga pengin ingon-ingone niku saged dipun ajak ngomong utawa saged dipun jak
kandha utawa berbincang-bincang ngangge dungunipun Nabi Sulaiman. Lan iki ngamalake innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Terus nek gadah ingon-ingon ndungane ngoten niku. Lah niki kathah kula lan jenengan sing kedah ndonga istiqomah nyuwun rezeki rupi pahamipun para nabi lan rasul. Niki estu penting banget supados napa imane boten geser. Imanipun kula lan jenengan gampang geser merga uteke pinter ning atine bodho, prilakune bodho. Wonten kalane atine pinter, prilakune pinter ning uteke bodho niki. Ning jaman saniki kathah tiyang ingkang pinter uteke, bodho atine, bodho prilakune, sami ngayel-ngayelan bab agama, debat bab agama ayat Quran kanggo debat. Niki kiyaine kula ngoten niki kiyaine kula ngoten niki. Lah niku sing debat kalih sing diajak debat neraka sareng. Mula kula lan jenengan dadi wong sing pinter atine tur pinter prilakune, tegese ikhlas atine njur Gusti Allah nuduhaken prilaku ingkang sae tumuju dhateng dalanipun Gusti Allah, tegese dipun ridhoni napa kemawon kegiatane kula lan jenengan. Allahumma amin. Nah niki rizki rupi utawa rupa pahamipun para rasul lan ilhamipun para malaikat. Niki malaikat muqarrabin. Malaikat muqarrabin niku malaikat ingkang gadahi derajat pangkat ingkang luhur kados dene malaikat Jibril, Mikail, Israfil lan malaikat Israil. Niki ingkang naminipun malaikat muqarrabin. Lah kula lan jenengan donga nyuwun pituduh utawa ilhamipun malaikat Jibril, malaikat Israfil, malaikat Israil lan malaikat Mikail. Niki nek kula lan jenengan terus ndonga niku malaikat Jibril nggih bimbing, malaikat Mikail sing tugase ngatur rezekinipun kula lan jenengan, kelancaranipun rezeki rupa bondo donya utawa duit usaha niki saged ndadosaken wonten gambare usahane, wonten kejelasan anggenipun lampah. Pengen dados tentara nggih saged, pengen dados tiyang ingkang kecukupan dunyane nggih saged. Niki cukup wonten donga niku. Allahumma rzuqna fahman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wal karubiyin war ruhaniyin birahmatika ya arhamar rahimin. Lajeng malaikat ruhani, malaikat wa ilhamal malaikatil muqarrabin wal karubiyin. Malaikat karubiyin iku napa? Malaikat karubiyin iku malaikat ingkang dipun cipta saking netese luh malaikat Mikail. Lan iki malaikat Mikail sujud nangis terus nek ndeleng kawulane Gusti Allah seneng ibadah. Kula lan jenengan mau selawat Jibril ngoten niki, malaikat Mikail niku nangis netes luh wonten papan anggenipun kula lan jenengan dzikir selawat Jibril dadosake netes eluhe malaikat Mikail niku naminipun malaikat karubiyin. Karubiyin niku malaikat sing kiwa tengene kula lan jenengan iku ndampingi supados rezekine lancar, rezeki ingkang halal, mboten rezeki ingkang mboten halal, mboten sae niku didampingi kalian malaikat karubiyin. Lajeng malaikat ruhaniyin niku kedadosanipun saking tetesan eluhe malaikat Jibril. Dadi atine kula lan jenengan merga sering donga ilhame malaikat ruhaniyin napa kemawon prilakune dadi sadar,
dadi eling senden gegeongan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan iku malaikat rohaniyin, tegese kula lan jenengan anggenipun nglampahi ibadah boten krasa males, boten krasa emoh, onten perilaku kebagusan niku seneng, boten nyacat, boten ngilani kiyaine sinten sing maos ngaji sinten niku mboten ngilani sebab didampingi kalian malaikat rohaniyin. Nah niki merga kula lan jenengan niku menungso niku hayawanun natik, kadang kala kathah perilaku hewane, kadang kala kathah perilaku malaikate. Lan iki sing muga-muga kula lan jenengan dadi menungso kathah watek malaikate, dadi seneng sujud, seneng ibadah, seneng damel kesaenan. Allahumma amin. Wallahu yakti bi ibadi wa firah liwalahu bi darajatil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.